Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau? Minangkani pamundutan nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudarman nggih. Sudarman. Nggih, saking kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih nggih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih, mengke kula bacake kapan. Mas. Nggih. Menika enten melih titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to nggih? Oh, nggih diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga Laras. Oh, nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah? Oh nggih. Ah, Mugi-mugi berkah. Paguyupan perantau Deka 13. Nggih. Mulangon nggih, Pak. Mau Malangan. Malangan Lah no. Nyonya padha karo kuwe nggih. Heeh. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin. Nggih Pak Arianto, mugi-mugi berkah nggih, Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Oh, nggih sekalian mawon. Sekalian nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang lima puniki dana mreng para sesama aja padha ditinggalake penontonnya kathah lho Mas. Kathah nggih, Menika kathah. nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. nggih. Ten wingking menika sami jumeneng Wah, nggih. nggih. Kathah lho Mas Wah, menika jan lho. bludak. Nggih. Bludak nggih. Mriki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika. Napa? Wah, guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten nika nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih, mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Yang beleleng sithik ora masalah kok. Bagus toh? Ora. Bagus dari Ibu. Ya, Mbak. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat ping 5 ibadah
ibadah haji rukun Islam sampun. Sampun. Diteruskan, Mbak. Teruskan. Berarti langsung pepiling.
kasihan wau. Nggih. Nah, alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal sawerang. Alhamdulillah nggih. Bapak saking Pak Arianto ugi Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Nggih, niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten anu niki sak kertase nggih, Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Seneng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok Nggih. sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih, sampun matur sembah nuwun Mbak Orisa. Terus isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh, isih ana akeh ya. Oh, isih ana meneh sing saka WA lho iki. Iya, diwaca sik. Heeh, iki tak wacane iki. Nah, iki titip sawer nggih, Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes, sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mangke, Kak. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wis saking Mbah Miko niki selalu menyawer lho iki iya. Ya mengko dipinangkani mengko iya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen. Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto. Mbak Agnes toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto mengko mbane sing gambang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gambang mban wedok ning aku doan. Sugeng dalu Mas. Sugeng inggih Tugeng Dalu. Walah kok nggone prahmen iku terus pripun? Udah iki fragmen niki apa jenenge? Ya minangkani pamundutan sik, Om. Asli lho iki ora hapus-hapus aku iki lho. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah nggih sak gatu-gatu kula ya wong kek mriki niku kek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki ngen toko-toko ketoprak kabeh Mas. Nah, mulane Ayo nek kersa fragmen awur-awurane niku kula iki siap. jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono ora dadi gentro ya. Iya kalung kasekten e. Kasekten to? Heeh. Apa isine, Om? Ya iki tinggalane putu kula. Loh. Lucu seneng. Niki kali sinten? Kali Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. Cocok. Ya meng kapan kok ki asline. Iso nak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Apik. Lah ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo lho madan-madani lho. Lah iya kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun Terus kok untunge kok cukup kok iki Mas. Heeh. Ta? Pun kula 7,5 pun kompor aku yang. Oh, jos e mayang kuwi nggo kompor. Ayo Nduk Agnes, ayo sidep-idep. Digandeng no, digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung Wah lah ya sakniki iki profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora apa-apa. sapulahe kula tetak-tetik iki rasane cemburu gede Mas. Cemburu saiki. Cemburuan tenan kok. Letak-letik ngapa? Tetak-tetik ya nyok tetak. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Piye? Ora jos ki ora. Ah, Piyayine. Arek nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah. Bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Bisa goleke bathi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Oh, oleh wayang Lah loro kuwi jan jahat e. sensor agur ngraji nek. Ora no. Cah tertib aku ki. Piye iki?
Kan ngapa? Fragmen ketoprak. Prahmen es. Apa nganune? Apa jenenge? Jare Bandung Bandung. kan jonggrang. Eh lah mbane endi mbane? Mbane. Mbane. Mban. Ayo. Sapa? Weh langke Kowe iki engko iki Eh, ora Mas, mban Bok. nyambi gendruwo. Serap. Aku ora ngundang demit engko. heeh. Ayo wis. Ah iki lho mbane. Lah kok aku ketutupan lho nah iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu iki ta. Ayo dadi watu. Oke. Siap tak lungguhi. Iya. Dilungguhi bos ora apa-apa. Kaya Sing- jaman Pake Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrangnya cip. Jonggrang jos ya. Heeh. Iki Nek dak klenak-kleni omong-omongan Eh, japsip-sapsip. lah yo kowe iki karo aku, mban ki melu Wait. aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Aduh. Se endi to kene tak dandani. Ana wedok. Ditandani. Wis Aku nek ngadeg keduren kok. ora apa-apa. Apa? Kembang. Kok sike nanu sike lu. Wah, oh jebol. Ra iso. Tak jegagi Bol dhuwur banget. Pas banget kon. Nek lungguhke ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Muk cimu. Nggonmu diuculi ben dienggo iki. Aku ngadeg kok iki. Lu ngadeg. Ngadeg Yo to. ngadeg yo Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Kowe nang ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sikik, Nes. Ayo. Gersula sik. Heeh. Di. Iki ora terus depel-depel ngono to. Kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah Kowe iki mban. Ora Lah, iki malah templek-templek. Wah, wis. mama. Ora. Ora nggo memah-memah. Ora. Iya iya iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sik ora pelayan-pelayan. Iya. kok Ayo iki nganggo, sik yo. ora. Pelayon engko terus ki omong-omongan. Iya. Aku teko. Oke. Ayo ayo mbane turuk-turuk Keprake mbane. mboten, Hah? keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. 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 Turuk. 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 Apa kuwi mah? Sing cetha, Cok. Keprak RRI. Ngawur. Wis rasa nggo keprak kowe. Oh, guys, banget kalah lucu nek iki yakin aku. Beng iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Oh, urung. Wah, iya mongko gorok. Duduk, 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 duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak Lah tobong ora Rabuhi. ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk, baleni. duduk, duduk, duduk. Ayo. Manute karo aku. Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk, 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 duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Kowe jajal sing nyarke kowe. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun layang. utuh Utuh. Roro Jonggrang. Roro Jo. Dene Roro Jonggrang katindakan dene Nimas Roro Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yanandas. Kok Agnes Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung. Tu Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Keswan Anom Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Dok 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 dok. Wis kedo omong-omongan. Bayar po?
Wes suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Atiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat. Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe ning kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak panturan iki. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging napa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Mbok kowe ki yo menghiburku to, Ben. Waduh. Mbok kowe ki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben. Ayo. Kira dinggrunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak ning kene awak dhewe gur gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soal wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak. Iki ceritanya semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe iki wedok nang kene. Suarane wong wedok. Heeh. Kok arep maneh kok warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora Wah. ora male. Walah iki Male. ban opo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe yo muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mbak. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Oh, nggih. Wah angel tenan iki. Aduh ae. Niki sinten nggih? Niki sinten, nggih? Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Hah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mbak? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah ya kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah ya kabeh. dipateni bae. Tok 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 tok. Ayo Iki ayo. kok Tok tok nyet tok. to. Tok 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 tok. Nah. Takonono Mbak ngopo andene, Mbak? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi? Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Malah guyu. Ora guyu. Kowe iki wedok. Aja lah. Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal Nek guyu ki ya sik alon. Nah, bedah Praja Mboyong Putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning Pengging. Tak dadekke bojoku. Mbak. Omongno. Roro Jonggrang prei.
Mboten mlebet. Omahe banjir. Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika nggih satriya saking Satrio Gunung Kembar. Aku ora ngerti. Kowe iki ming kok dadi ban dadi satrio. Iya ya. Wis, Kula ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu jenenge Roro Jonggrang. Lah niki. Jare prei. Wis. Kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae Mban, kowe Jonggrang. nang ndi? Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku, kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap niki wonten watu niki. ambok dimut. Kula tak nang mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok dalah ngendi, tak dalah ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah aku mas jur aku kon gelem karo kowe. lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paprangan. Mergo saka kasektene Bandung Bondowoso, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kuduno. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Rokok mboten. Kacang. Rokok Bu. Kacang. Pancal kan. Ya, gelem ya, Grang? Ayu ning wanita. Arep ngopo? Gelem ya? Ora. Tanganmu arep ngopo? Son kapan bisa nanding. Iki ngopo to? Ban, woi. Woi. Ya, Tolongi aku ki lho, kowe iki sik gede-gedene. Ban, Kita gojeki sate iki. iki Bandung kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. ayo ngono ki, Ban, betul. Siap. Apa monggo dilajengke? Kula tak Piye, Grang? Ambok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, kok ora digrek? Kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah iya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Amulat sira Mas Ror Wis ning kono wae rasa oyak-oyak aku. Bantu. tan kuat rasane
ati. Tanganmu lho, Dong. Bang. Ayo terus. Ayo terus. Kowe iki mbok yo melindungi aku ngono lho kok malah terus. Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngapa tangane kok dadaki wir-wir ngono kuwi? Wah lah ya nek ra wir-wir terus piye? Hanya ming mandek iki. Kok malah Kok dua jari niku, Ndoro? Main iki. Nah. Duh Nimas aduh yai. Nono ranca ningsun Kuale. piye gelem ya Cahayu kowe ora bakal tak tibake ning jurang apa? kowe tak bopong tak tibake ning kasur babut Pramudani ngerti lho Aku tadi kasure gelem. ora sudi aku Iki malah ngirit lho ratu. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Kok nek mlumah ndak ana ganjele. pusing aku ya gerang ya Ora. apa penjalmu bakal tak pinangkani Aku ya ora arep njaluk. Watono karo kowe. Jon jaluk tumuruning Wahyu Cakraningrat rembulan utawa Sang Hyang Surya Dilanjutke niku. ya gelem ya Ora. gelem Moh. terus cakep Ayo Ki. lali cakepane aku Bantu mok bingung Ya. golek cakepan. gelem ya Ora. kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku gelem ya Moh. mbok tok bujuk bendaramu kuwi to Mban Aja kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar Mban. Natyan sakedhep netra Oh. gelem ya kinan ya usada branti Kok cincing-cincing barang ajeng temu ndi niku, Ndoro? carane wong sabar ki ana watese Kulon Progo niku. kudu wong sabar kula praga ya duwe wates Jograng Apa? aja gawe gembunging pikirku lho kowe Terus leganono tak dadekke bojoku Lah Mbak Yu, hah iki ora ana hubungane karo Ayu etok-etoke iki, etok-etoke. kelapa muda lagan nono brantang ing Jogran Piye Bandung? negaramu wis kosong
wis ora duwe sapa-sapa. Ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe. Mula gelem tak boyongne pengging. Ya, aku gelem Ban. Nah, ngopo to ora mau-mau? Rak yo aku ora dadi kesel ngene iki to. Aku gelem ning ana syarate, Ban. Syarate apa? Waton ora tumuruan ning lintang karo rembulan bakal tak. Ora pelanggaran. Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung 1000 bayi. Kuwi lah dalah. Candi to. Oh candi. dalam waktu semalam. Weh. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh, gur bohong. Arep ngopo? Demite tadi demit. Dadi demet saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo membo dadakan. Gendruwo membo dadakan. Ban. Iki setane Nas. Lah ya apa ora njeluk emban aku arep golek bantuan karo mban kok. Wong golek mban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya sapa? kowe iki barnono iki terus dene nek tak jeluki yo dene kok. Dadi setan sik kono engko nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Ah. Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwale. Kula ingkang suwun. Kula ingkang sowan. suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim dan Jun, Ya. kowe pinangka dadi abdiku, aku njaluk gawemu. Gawekno candi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Lah ora. Oke, aku sago. Gotong royong. Oh iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jeminar gawe iki sakarepmu. Mindhahi Ban. watu berarti iki. Mban, Tak mindhahi watu. Aku ki Bandung. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Bola niki pun kula damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Lah iya. Oh niki pun jiro lupat 6. Ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya Hei! Ora ngono kuwi iki. Alon-alon bae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sithik kowe. Etungen candi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih, kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woh, pon kurang siji. Kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro, 998. 999. Kirang setunggal niki. Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh.
Ban. Lah niki double-double soalnya. Tadine petugas rada repot. Sik bener to, Bang. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to. Ora aku usah trimo, digawe perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang. Loh, Jonggrang. Wah. Lah kok ya dadi patung tenan to, Grang? Ya aku gelem iki, gelem. Sik kowe ngali yo, mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Yo yen kono kowe tak buang ning tratah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocok ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun sisan gubuk asmara. Wow beres. Nis sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Didum iki. Didum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye-piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk. Iki diparingi 200. Ah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh. Kandhani ya. Waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Ya Ikhlas batine iki wis entuk akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono Engko lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh. Nggih, matur Lah, emban. suwun. Apa Nes? Tak macane. Heeh. Macane. Matane muni piye matane? Maha Esa wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesyananda. Salame nggo grup KTA Agrasi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya, salam muri-uri budaya. Ah, jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan sik Nes. Pun nggih. Oh nggih. Ku gek dijatilke. Ya. Iki dam saring kok sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wes kono gek di T100 gawa kowe balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal nggih. katresnan oke. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok linggah wong urung keringetan kok. Oh iya, wes yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngopo? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu Le, Cah Bagus? Ya oh apik. Ayo Aku kuwi. pelukut. Sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko kowe dinane tak dum adil. Apa? Iki ki Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Sontik. Ora kok diwektuke ngapa? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Bapak padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lha kok kon nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe anake isih cilik ragate akeh. Ayo sik rukun ngono kuwi. Sing ayo Nes yo, kowe aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Sing Kok mesra. padu Wis wae. ketemu rong segorone mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana ana Wah, segorone wis ora. Segorone nggonmu butek. Suwangan.
Yo, wis nembang. Ketoke mah Pus luwih. to. Mblebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik dipirsani Lah ya piyayu padha kan. kono kan segerane bening ngono aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Hah? Perawatane. Lho, Iki- perawatane ki ra ya padha to. Rasa yo. dipisah, rasa Lah yo dipisah. Ambune ki ra ya padha to. Iya. Bentuke ra ya padha to. Ya beda. Rasa Beda. dipisah, rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, mara tuamu kuwi nek nglatih nang kene. Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Hmm. Do ngerti. Heeh. Kezwan sae napa sae mbot Pak, Bu? Yo, gek di. Mboten. Sae to. Terus do lambemu dareng apa? Wong Keswan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa Dik iki mau? yo kek nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi to. Eh, ah, Kene apik. Kaya kae lho apa jenenge? Celeng, ngono. Kan lho sing nganggo celeng kae lho. Ora yo kan. Esot, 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 esot. Ayo yo. Ayo yo.
Kudune nek tenan iki kudu njegur petren sik kok. Ya rasa mambu. Totalitas kok. Ora totalitas apa? Mlebu peceren. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Pun nggih. Nggih, pun Mas. Wis ngos-ngosan kesel. Iya. Jam piro iki, Mak? Iki wis jam 1. Heeh, jam 1 ora apa-apa, ora masalah. Wis ana gubuk asmara sisan dipinangani ya sisan. Jumenenge sapa? Mbak Ika karo Mbak Endah. Jumeneng ngagem spot monggo kanca-kanca spote. Sugeng dalu Mbak Ika. Mbak Eda. Sugeng dalu. Minangkani pamundutan. Gubuk asmara. Nggih. Langsung mawon nggih. Langsung Langsung mawon mboten sangagem bawa mungkin. Bale ngangsek. Ngangsek niki ndak. Le bubar jam
Aku kowe dadi